Suwita marang pertapan Sokali malah kok dadi kowe mung getibal 17 kowe Ponokawan. Kowe iki mung batur kok mejang mulang karo Begawan Durna. Oh, Semar pinter kowe ora dadi batur. Pinter kowe ora dadi Ponokawan. Lah kok malah kencomang deleme ngandar-andar ngendukur. Drewili kaya grojokan ucapmu. Apa rumasamu pinter Semar tinimbang Begawan Durna? Nuduhke apa ora? Ora nuduhke Wahyu aja takon dosa. Sungsang bawana balik karang kadempel kareane. Gong. Kowe arep ngopo, Le? Bagong arep ngopo? Aku ora ngopo-ngopo mung nang kene kithok kok. Ya wis, ngegol-goli senengane. Aku ki arep nesu e. Ya wis gek nesu. Sik, tak salin. Ya. Wah, nganggo koloran abang iki kostum duel. Oh iya. Training ra tau ganti. Nganti nggon bokong tipis banget. Semrawang bokonge ketok. Apik ta, apik jempolmu mlocot ki ora. Nuwun sewu Penemban. Nun amit pasang Kalimantan B tinebene ledune jumawahing tawang-tawang. Paripaksa kula majeng wonten ajengipun Semar Badranaya. Lho, iki Bagong iki. Ha iya, kaya ngene Baladewa. Mangsane anggepe. Arep ngapa kowe? Mendelik mripatmu. Kowe arep ngapa? Arep mbelani karo bapakmu. Apa diang mbakku wedi karo Bagong? Ayo, arep mbelani cara piye? Ngene, Mbah. Nuwun sewu ya. Sampeyan ki wong tuwa, nek ndek cangkem dijaga. Semelaku nek ditapuki wong ning dalan. Omonganmu iki sapenake dhewe, Mbah. Ora nganggo petungan, ora nganggo pikiran. Awal pertama sampean teko wis ngece omahe bapak. Bapak ki wong kere, omahe ya wis pantes kaya ngene iki, mula ya kuwate ming tuku lincah, bayahe semen. Wong ki aja sok ngembe karo wong liya. Wis sugih ki mbiyen ra dipari karo Prabu Duryudana. Ha ya. Wis saiki iso nganggo sandangan sarwa nganggo prada mas ngono ki ta. Mergo kowe diparingi karo Ratu Ngastina. Ning kowe kelingan mikir jaman semono, aja sombong. Ning ngelingono karo jaman duk nalika kowe ngrekoso gendong Swatama, kowe mbarang ning prapatan. Kowe ora dikukup karo wong Ngastina, kowe seprene iki dadi kere, Dur. Wus. Jangkar karo aku, jangkar ora kuwalat tuwa aku mbangane kowe. Bagong sabar, Le. Engko ndak malah ora apik. Wis iso meneng ra kowe? Tendiang tenan kowe. Bapak apa? Bapak dibelani ora krasa. Wis saiki pikiran sapa sing sayang karo kowe? Hah? Kowe dunekke Durna, karang kadempel tak gawe sungsang bawana balik. Sing maju ngadepi Durna ming iki putramu David Bagong. Tambah David iki gek kapan? Hah? Ngerti ora? Kuwi anakmu sing gedhe dhuwur kuwi tak ndel-ndelke kuwi men ketap-ketip. Kuwi sing kira kuwi. Mbok diganti matane, matamu ora. Nek aku arep sapa rumasane? Hah? Mikir. Donya ya ora langgeng, Mbah. Donya ya ora selawase langgeng. Sing sugih kala mangsa dadi kere akeh. Sing kere kala mangsa dadi sugih akeh. Sing bodho nek gelem budidaya dadi pinter merga sinau akeh. Sing pinter merga srawung karo wong bodho ilang ilmune dadi wong goblok ya pirang-pirang. Aku dadi lah pendhita penyakit tenan kowe. Wis saiki arep muni piye mau lambemu muni piye? Wus. Aku Brahmana, wis ngerti. Kowe mau muni piye? Gawe karang kadempel sungsang bawana balik. Semar bakal semaur, mergo Semar ki selawase urip ora tau gelut. Ora tau gelut. Meng gelut karo simbok ya, Pak? Sumo ya? Heeh. Aku nek weruh Bagong nek malah guyu dhewe. Cah kok mbuh uteke iki. Utekmu kowe. Otak kok utek ora. Ya sorry ora. Saiki ngene. Nek kowe arep gawe sungsang bawana balik kanan karo kadempel,
Bagong sing ora sarujuk. Aku sing depani Bapak Semar. Loh, yen ngono kowe wani karo Begawan Durna. Apamu sing tak wedeni? Biyen tekan saiki Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Aku tak golek rokok sik ya, Kang. Kalau mau pun tumbas mentol. Tegese kowe mani karo Begawan Durna sing tak wedeni apamu? Loh, nek pancen mani ayo li, papan wong neter kate dayan. Wah, la iki gayeng iki, Gong, dipikir sik le. Nek nganti Durna engko wani, Durna nggawa Kurawa. Ora wedi ora Kurawa. Ora wedi aku. Pokoke bapak ora usah menehi wayu karo Begawan Durna karo Prabu Duryudana. Yo rampungke nang kene iki. Kowe takon nang ndi papan wong neter kate dayan. Mbah. Lor kula omahe bapak ki ana lapangan voli. Ayo, neng kono ditemtoke. Kaya apa aku sing tekani pati? Wah, ora minggat metu Jawaya tanti karo semat jasmu mocar. Sukalilaning penggalih paring pangapunten mbok bilih wonten sisip sembir pangucap utawi Solabawa ingkang kirang trep ing manah lan pandulu anggen kula ngaturaken pambiyawara saking Purwa Engga Purna. Kula nyuwun diagunging samudra pangsami ingkang tanpa pepindhan. Awit saking jubluk sarta winatesing panjangka kula. Nuwun kula nuwun. Lan salajengipun menika wonten satunggalipun putra putri Mbak Nina Kiyo. Menika satunggalipun putri disabilitas ingkang sampun ngefans sanget kalian Ki Sena Nugroho lan ing kalodhangan menika arsa maringi utawi ngaturaken cindramata saking hasil karyanipun Mbak Nina Kiyo. Ki Sena Nugroho sumangga kula aturi. Lan ing petiting adicara punika minangka pratandha kawiwitan pagelaran Ringgit Purwa Sedelunatas dening dalang kondang kaloka ing jagating medsos Ki Sena Nugroho saking Ngayogyakarta Hadiningrat. Lan ing dalu menika badhe mbabar cariyos wahyu katentreman. Sumangga Bapak Rektor maringi katuran maringi gunungan saking dumateng Ki Sena Nugroho. Para tamu sedaya ingkang rawuh dalu punika sumangga amirsani pagelaran Ringgit Purwa punika kanthi kamardikaning manah sugeng amirsani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awet kanugrahan ayu sakuntung ati sama muji syukur munggo
Semarika den prayitna semuriris eka balik Titiyani Kandayani Trisanya purnama sasi Ning sesanti nirgemaraning Rat Pramudita sinapi kaningan Ula Narbuka piwaraning kandha kinubit langening budaya luhur mredadya tepa paluti marsudi teteping dharma ing reh kautaman Burakaning kandha linarik runtuting basa dongeng kuna ngempu surasa yen ninarasaya karaos mulat sarira hangrasa kani puruhing diri rasa rumangsung rumangsani lir jalma ngilu kaca jarweh wis rinakop caing carita lebet wis gemelar jroning pagliran ya Gusti Jati namriksani pagelaran Ringgit Purwa Surya Candra Darunyang Kartika pinurba kodrating kawasa Sariratri Hangidri Bawana Purwa tekeng duksina gilir gumanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar temangkar kaya sirambun kaya jawapating krembya dadi padhanging kutu-kutu alang atoga bron wana miyang brontaya dadi branakan tanpa wicalan padhang trawangan nari Sanggewang Rawi ing ngarsa merbawani jagat mungguing jagat wetan duk mungup-mungup mungguing hangrane wukir abang mrengangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi saya dangu sumunu Sanggewang Arka katon sembalak kanan kiring abang ismu jenar kaperbawan nari Sanggewang Basanta tanem dawa katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru maya-maya pucuking gunung kinemelan gendanu kasir ing Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makuta Mega dan watawis dangu selaing kawula dasi dene rarsa ngupaya buga garap tegal sawahi hanglur selur tanah pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane samaneh ana pirembagan Samarwange Sanggewang Arka saya dangu saya inggil kados sunare jagat wis katon melok dening kiblat papat lor kidul wetan kulon sunare jagat kang samrebut biyada rebut teja rebut kekuwung parandene datan ana nyemadani kekuwunging padukuhaning Karang Kadempel ya ing Klampis Ireng Prabu Minas dan Karang Kadempel tuhing mriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanem tuwuh woh-wohan pala kesimpar pala kependhem pala gumantung dadi reja raharjaning praja wit saking wuluwetuning bumi ingkang sakalangkung kathah Prabu Minas dan Klampis Ireng awit telenging padukan wonten wit klampis ingkang ulesipun cemeng nadaning padukan wonten wisma dapur limasan ingkang wis keladuk sepuh gebya gedhe linabur gamping cendhela cendak nanging cekli sang ajenging wisma katingalku malebet sang Dewarna abrit pethak gendera pusaka bangsa Ngamarta lah sinten to wau
ingkang dedhepok madaning Karang Kadempel menika ta warnane pamonging para Pandhawa panakawaning Madukara ing ngawasta Kyai Lurah Semar Badranaya ya Sang Bojogati ya Sang Nayantaka ya Sang Jurudyah Punta Prasanta ya wong Boga Sampir ya Sang Ismaya Bersajana deng lenggah madaning padepokan sineba sanggaring para kawula sapatuhan Karang Kadempel dadasakal kula mangke katingal kejo tinggalih Lurah Semar Badranaya Jobe mulat rawipun sangya para putra Pandhawa kapandhegan Bambang Antasena Raden Gatotkaca Raden Antarja miwah Raden Abimanyu sawetara lenggah madaning padepokan Karang Kadempel dados sigra murwani pangandikan Lurah Semar Badranaya kemangken wijining pangandika Lurah Semar ingkang dereng kababaring lesan
Sretinon ning pasewakan busana maneka warna puspiteng udyana miyang panjrah sarwa rukma manik nara narawata Prabanya kang so mirat kenyaring tejo sisiring tadet wimbo kekanda mre tiuping maruta mando saparan mangambar
Blegegek kugek sak dulita mel. Ora nyono babar pisan. Nuwun sewu ing atasipun namung sak sudung kula kemawon. Iki kerawuhan para lancur Pandhawa. Ndara Antasena, kula ngaturaken bekti kula ngatur nggih Den. Kakek Semar tak tampa tiba padha-padha. Dosa apa ing bakal tak sandhang yen aku nganti wani nampa sembahing kakekne Semar. Ning gandeng jejering aku kuwi dianggep minangka dadi bendaraning kakekne Semar. Mula sembahing kakekne Semar tak tampa ning tiba padha-padha, mongko sok baline wae aku ngaturke sungkemku katur ngersaning kakekne Semar. Niki sami mawon sampeyan niku ora gelem nampa napa sing kula aturke ning sampeyan ajeng jlomprongke kula. Gusik jlomprongke perkara sing endi? Sampeyan kula aturi sembah ora nampa, sampeyan ngaturke sungkem. Mongko kula niki ming derajating batur. Kula niki ming derajating Panakawan. Sampeyan bendara kula kok ngaturke sungkem kalih Semar. Nek kula wani nampa dosa selawase urip sing kula sandhang. Sungkemku ora perkara derajat pangkat sing disandhang dening Antasena apa dene kakekne Semar. Ning sungkemku sungkeme anak, sungkeming putu karo wong tuwa. Kuwi ra ana walang sangre kae. Aku minangka dadi dianggep anak ya gelem, dianggep putu aku ya trima, aku ngaturke sembah sungkemku karo wong tuwa. Nek ngoten cetha. Kula tampa mboten kanthi wigih ringa-ringa. Dipun sekecaken lenggahipun wis ora kurang kepenak praptaku ana ing Karang Kadempel kene kae. Ndara Gatotkaca wilujeng Den. Yo, Siwa Semar. Tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula. Aku ngaturake pudya pangastawaku katur ngersaning Siwa Badranaya. Kula tampi dawah sami-sami. Ndara Antarja kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Siwa Semar. Ndak tampa tiba padha-padha aku ngaturke salam taklimku katur ngersaning Siwa Nayantaka. Nggih kula tampi, Ndara. Gus Ndara Abimanyu. Sampeyan kok lenggah ngandhap. Iya, Siwa Semar. Merga ning kene lenggah Kakang Mas Pringgondani, Kakang Mas Jangkar Bumi. Apa dene Kakang Mas Ngrandu Gumbala, Kakang Semar. Nggih. Niku tegese sampeyan ngetokke tata krama unggah-ungguh sampeyan kali kadang-kadang reda sampeyan. Wilujeng Ndara. Tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala. Siwa Nayantaka. Aku ngaturake pudyas tawaku wae katur Siwa Semar. Nggih. Kula tampi dawah sami-sami Ndara. Sami dipun prayogakaken anggenipun sami lenggah wonten ing pendhapi padukuh ning Karang Kadempel. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Nala Gareng Petruk Bagong kowe aja ninggal tata krama. Ngaturna sembah karo bendaramu. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk Den. Ya ring tak tampa tiba padha-padha ya Nala Gareng. Oh nggih dipun sekecaken nggih Den. Ya wis ora kurang kepenak. Ndara Gatotkaca bekti kula Den. Ya Nala Gareng tak tampa tiba padha-padha. Ndara Antarja bekti kula. Ya Nala Gareng tiba padha-padha. Ndara Abimanyu bekti kula nggih Den. Iya ya Nala Gareng tak tampa tiba padha-padha Nala Gareng. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca bekti kula kunjuk nggih Den. Ya terus tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi Ndara? Ndara Antarja, Ndara Abimanyu bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Iya Panakawan Petruk tak tampa pangestuku Tampanana Panakawan. Kula pundi nggo jimat paribeh. Sami dipun sekecaken anggenipun lenggah. Ya Petruk wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel iki. Gong gendi kowe Gong? Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu bekti kula kunjuk. Langsung kabeh kesuwen. Ya Gong tak tampa, ya Bagong tak tampa. Ya Panakawan Bagong tak tampa. Iya Panakawan Bagong tak tampa. Pangestu sampeyan sampun kula tampi. Lho aku urung menehi kok. Alah ora urung ya ngono kok.
Nuwun sewu. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ngatasipun namung sak kula. Kula niku ya ora nggraita napa sing ajeng kula lakoni niki ndara-ndara kula ngudaneni. Ning lha kok jebul. Sampeyan kersa rawuh enten Karang Kadempel jumbuh kalih nawala sing kula aturaken wonten ing Randu Gumbala, Pringgondani Jangkar Bumi lan Tanjung Anom. Saengga dinten menika ingkang sampun kajanjekaken wonten ing madyaning nawala, ndara-ndara kula sampun sami rawuh wonten ing mriki. Kula ngaturaken panuwun nggih Den. Kula mboten isa nglintuni napa-napa nang ngatur panuwun kula ingkang kunjuk ngersanipun ndara-ndara kula putra Pandhawa. Malah kejut rasaning atiku kek. Nalika aku nampa dawuh timbalaning kakekne Semar, ora dat sabene kakekne Semar kuwi nimbali marang lancur-lancur Pandhawa. Mula tumuli aku kampir marang Pringgondani lan Jangkar Bumi njumbuhake kelawan nawala ingkang wis mbok aturake marang Randu Gumbala, Pringgondani lan Jangkar Bumi. Jebul tinemune Kakang Garwaca Kakang Anturja lan Abimanyu padha tinimbalan dening kakekne Semar ngelingi. Nadyan to dikaya ngapa Antasena, Kakang Garwaca Kakang Anturja, Abimanyu kuwi tautate nampa pangudaning kakekne Semar. Mula apa sing dadi dawuhing kakekne Semar, aku ora bakal selak. Lan sak mengko aku wis wanu ning Karang Kadempel, aku tak nyadong dawuh marang kakekne Nayantaka. Eneng apa kek? Ana perkara apa lan ana wigati sing kepiye keparenga kakek Mbabarana marang Antasena. Aku tak ngangolake jangga nilingke Karna mastuti sabda tama pangendikaning kakekne Badranaya. Ya, Kakang Siwa Semar. Mula tak aturi paring dawuh ana wigati apa? Tumuli paring dawuh. Aku nedya midhangetake ingkang tetela Siwa Semar Badranaya. Semono aku Siwa Semar Murugage paring dawuh. Purwa madya usana samendhang aja ngantun ing karempit bakal tak tilingake karnane Anturja. Yen perlu aku bakal mastuti dawuh timbalaning kakekne Semar Badranaya ing Karang Kadempel, Siwa Nayantaka. Handrah ingkang puswitarum kasiliring samirana mrih sekar kadung ngas kandanya maweh raras renaning driya sing sepisan kula ngaturaken panuwun sing tanpa pepindhan. Dene lancur-lancur Pandhawa, ndara-ndara kula sampun kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Lah ing ngangka kalih napa ta sababe kok nganti ngatasipun namung sak kula kemawon wantun ngrawuhaken boyongi dhateng pepunden-pepunden. Niki merga enten gandeng cenenge kalih lelakon sing kula lakoni. Nalika dinten Anggara kasih kula nglakoni
Carane Nalindra sare naritis sesemek ron Rajamala bebantal bata sarimbak. Wigatosipun namung nyadong wenganing dewa. Lah kok mboten kanthi kanyana-nyana. Wonten madyaning pasumpenan kula nampi rawuhipun Sang Marbu Dengrat inggih Sang Asih Prana. Maring dawuh kali Semar yen to Semar sakmangke badhe dados jalaran tumedhaking kanugrahan. Badhe dados jalaran tumedhaking kanugrahan. Mongko nalika semanten gregah wungu saking tilem kula niku pungun-pungun la ing atase namung sak kula kok dadi lantaran tumedhaking kanugrahan. Mongko petanganipun wong tuwa kaya kula niku nek kanugrahane cepak niku pacobane ya bakal nekani. Mangsa kala sok barengi. Mung kari titahe niku kuat napa pacoban menapa mboten. Nek kuat nampa pacoban kanugrahan bakal tinampa, ning nek boten kuat nampa pacoban kanugrahane bakal uncat. Lah terus wigatine kakek ngrawake mboyongi marang para putra-putra. Kula ngerti nek sasmitaning dewa niki mangke badhe sumebar warata mergi enten gandeng cenenge karo kanugrahan. Merga napa, Den? Dewa matedhaken kanugrahan menika mesti wonten titah ingkang sampun pinaringan sasmita kudu nggayuh kanugrahan. Lah, mongko titah enten donya niku werna loro. Eneng sing apik, eneng sing ala. Tur dewa niku mboten banci ndemban siladan. Sing apik diparingi sasmita yen bakal ana kanugrahan sing teka, sing ala ya paringi sasmita yen ana kanugrahan sing bakal tumedhak. Lah sing becik niku mesti nggayuh kanthi srana laku ingkang utama, laku ingkang bener. Lah sing kula atirke nek sing ala niku nampa sasmitaning dewa nek jagat niki bakal wonten kanugrahan sing tumedhak. Mongko tumindake wong ala niku nggudel bingung nungsang puyang numbuk bentus waton kasembatan sing digayuh. Niku kula sing Semelang. Mongko Semar niki wis tuwa. Anak-anak kula niku gelem nyambut gawe nek dicocok mripate nganggo dhuwit. Nek mboten dienehi amplop bocah-bocah niki kesete ora jamak. Ora tau gelem nglabuhi karo wong tuwa. Mula sewiji-wijining cara kula kudu ngrawuhake para nom-noman Pandhawa supaya njaga kahanan Karang Kadempel jumbuh kalian kewajibaning dewa ingkang kula sangkul. Ngono to, nggih. Yen pancen kaya ngono kersaning kakene Semar, Antasena pribadi ora ngemungake sarta ora bakal ngembet marang kahanane Kakang Garukaca, Kakang Antarja lan adhiku Abimanyu merga miturut Antasena. Kakang Garukaca, Kakang Antarja adhiku Abimanyu kuwi duwe penemu dewi-dewi. Yen kakene Semar ndangu kelawan penemune Antasena, aku mathuk, aku rujuk. Tegesipun pripun? Aku sagu njaga katentremaning Karang Kadempel. Aja nganti kakekne Semar samengko ana ingkang rubeda nggone bakal matedhake kenaro lantaran tumedhaking kanugrahan. Matur nuwun, matur nuwun. Ning prasaja mawon lho Den niki mboten enten napa-napane. Ora apa-apa kek. Lahir batin aku ngudhokake tenagaku lahir batin kanggo katentremaning kakekne Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Ndara Garukaca pripun? Ya. Ora bakal aku rubu-rubu gedhang karo penemune Dimas Antasena. Ning rumangsane yen to Gatotkaca kuwi tau tate nampa pangudange Siwa Badranaya. Mula besok kapan nggonku bakal abuh lawan Siwa Semar kejaba amung dina iki. Ora bakal wegah aku nata marang katentremaning Karang Kadempel. Matur sembah nuwun. Ndara Antarja, aku semono uga ora bakal wegah wae. Aku bakal melu karo adhiku Antasena karo adhiku Garukaca gawe tentreming Karang Kadempel mbok menawa ana dom sumurping banyu lan payu-payu ingkang bakal katempuh ing samirana ngirigudha marang Siwana Yantaka ngene bakal matedhake kanugrahan. Matur nuwun. Lha Abimanyu mboten sah kula suwuni priksa mesti kemawon nderek kalian Kang Raka. Semono uga aku bakal melu marang Kakang Mas Antasena Siwa Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Nala Gareng, kowe piye? Putra-putra Pandhawa, lancur-lancur Pandhawa.
Kuwi bendaraku sing wajibe aku labuh karo ndara-ndara kuning dina iki ndara-ndaraku labuh karo bapakmu. Kowe minangka dadi anakku kowe piye? Nek kira-kira bapakmu iki ana sing giri-godho nggone bakal dadi lantaran tumedhaing kanugrahan, kowe piye? Duwe apa nemu? Awakku iki lagi anget Pak. Awakku iki lagi ra penak. Mula gandeng sing wis ngrondani utawa sing gawe tentreming Karang Kadempel ki Ndara Antasena, Ndara Karkoso, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu, tak kira wis cukup aku tak ora usah melu-melu. Lah pancen tikus wirok tenan. Petruk piye? Nek aku manut, gandeng aku ki anak tengah, mongko sing anake bapak sing digdaya utawa sing dianggep sentosa dhewe ki aku. Nek kira-kira aku dibutuhke aku siap, Pak. Syukur lah kaya ngono kuwi. Iso njunjung derajate wong tuwa. Bagong piye? Aku anane ming sendika, Pak. Waton wis mateng. Wah, jan Bagong ya. Maksudnya piye ta, Truk? Lah kowe iki mau ngrungokke ora? Ora. Lho. Lah kowe iki melu ki ngopo? Lah ya nggo genep-genep e. Bapak ki arep dadi lantaran tumedhaking wahyu. Wahyu apa? Ambo, bapak urung paring dawuh. Bapak kuwatir merga sing disasmita entuk wahyu ki mesti karo dewa piranganing piyai loro utawa menungsa loro sing pambegane ala lan becik. Nek sing becik mesti nggayu wahyu sing apik-apik, nek sing ala mesti penggayuane wahyu mesti ngawu gawar ngawur. Lah kuwatiring bapak nek mengko terus ngawur ning Karang Kadempel meksa karo bapak supaya menehake wahyu, kuwi sapa sing kudu njaga katentremaning bapak. Ngene wae, apike saiki anu wae Truk, nyewa linmas. Lho. Kok nyewa linmas piye to? Keamanan ketentreman ki nang tanganing para bapak-bapak sing wis kejibat dadi linmas. Aku ki anake Semar e. Wajibe aku ki dilindungi. Wis Petruk rasa rembugan ro Bagong. Ndak malah saya buyer sirahe bapak. Bocah goblok ora dong ning sok keminter suarane seru ning waton seru. Ning ora nganggo dipikir. Aku anake sapa? Anakku. Berarti aku nek goblok iki turun kowe. Hus. Bapakmu ki mbiyen aku ki ya sekolah. Padha aku ya sekolah. Meng bapak ki sekolahe luwih dhuwur tinimbang aku luwih cendhek. Lah sing tok banggake apa? Lho, madang. Wah. Wis Gong, wis ora usah omong. Ana ora omong ya ora usah ditancepke nang kene. Tancep kene kena kon ra omong. Ya wis ya wis. Ora usah digagas. Lah. Terus wonten malih, Ndara. Ana meneh kepiye kae? Enten malih sasmitaning jawata ingkang sampun kula tampi. Enten malih sasmitaning dewa sing kula tampa. Kula niku mung drajating batur. Kula niku mung drajating Panakawan. Nek mestine kula ditimbali ratu niku mempere pancen kudu kaya ngoten. Ora eneng kok Semar kok ngaturi rawuh Nalendra niku kula mboten wantun. Lah terus mongko sabdaning dewa tumedhaking kanugrahan menika mangke menawi Ndara kula sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa, sinuwun Puntadewa pun sami kersa rawuh enten Karang Kadempel niku badhe katandha tumedhaking kanugrahan. Lah niki rak kula bingung to. Nek kula ngaturi rawuh ndara-ndara kula para Nalendra Semar dikira wong batur celandhaan, ora ngerti tata krama, anggepe apa? Luwih-luwih sing do ngrasani karo Semar. Semar kae anggepe apa? Ming gedibal kok ngrawuhke Nalendra iki ora ngilo karo githoke. Bener kawula kuwi. Bagong menengo sik. Kowe menengo sik to, Gong ora? Hah? Mula kula ewuh kaya. Lah niki gandeng niku wong tuwa-tuwa sampeyan. Niku pripun carane supaya sami rawuh enten mriki? Merga nek sinuwun Ngamarta, sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa mboten kersa rawuh lan mboten ninggal rawuh teng Karang Kadempel, wahyu niku mboten badhe mandhap wonten ing Janaloka tinampi satunggilipun titah ingkang sampun katarimah gesangipun Ndara. Ratune Ratu Utama Pati-pati lino Pranayaka Tyasraharja
sanegare becik-becik parandene tan dadi taliasing kala bendu malah bangkit mangkenan dotra rupeto kang reribeti Dintrim madyaning padukuhan Karang Kadempel nalika semanten sangganing para putra dadya kendel dupi midhangetaken sabdanipun kula Semar Badranaya senadyan para kawula datan wonten ingkang sami anyabawa bebasan gegodhongan tanan ngobah samirara datan mampah kaperbawan pangandikan Kyai Nayantaka tuhu pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap nalika semanten kasaru geger njaba sami alok yen ana wadya bala ingkang nasak wonten ing padukuhan Karang Kadempel datan sanes kejawi namung wadya bala saking negaring Kastina Kapandikan Begawan Durna Entrekana Patih Harya Senguni ingkang minggah wonten ing pendhapi padukuhan akarya cingak kang samya mulat mangrombaing para kawula kanca piyak ana piyai rawuh wenehi dalan to wenehi dalan Sinongwati jagat kinari
Mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ambrakanggeng awito denceng dencengan mulane kawula do geger jebulana priyagung rawuh nala gareng iki rak Begawan Durna lho apa ora cetha apa Pak kacamataku ora tak agem waduh mula rada ora cetha nggih Begawan Durna Pak mburi kae Patih Sengkuni Kerawan Priyagung mongko penjake ora ganter-ganter pitike jago rada tarung kok tamu kok ndelidir ya Tru heeh Penemban Durna karo Patih Sengkuni Gong Penemban Durna karo Patih Sengkuni wis ketekan virus corona iki kok karo piyayi kok omongane kaya ngono wis ta wis ketekan iki wong sing iso disusupi jiwane mesti modar mula ngungkuli virus aja nek krungu piyayine nesu lho ora wedi aku ora wedi ning nek duka ndak ora prayoga kedadeane Penemban wilujeng rawuhipun gandak bleguduk suaru gembal Sumarante hawela iya Semar selamat tekaku ning Sambikala aku ngaturake basaku katur marang kowe ya Semar nggih kula tampi dipun sekecaken Penemban oh iya wis ora kurang prayoga praptaku ning karang kadempel dina samengko iki Semar Regena Patih Sengkuni katuran karaharjan rawuhipun iya Kakang Semar slamet tekaku aku ngaturake basaku katur ya Kakang Semar nggih kula tampi dipun prayogekaken lenggahipun iya wis ora kurang prayoga nyuwun pangapunten gandeng mriki menika namung dusun benten kaliyan negari utawi benten kaliyan kraton mila sarwa-sarwi cumpen sarwa-sarwi awon kawontenanipun boten trep menawi kinarya pelengganipun piyayi kados panjenengan wis ora dadi ngapa aku wis ngerti ukuran kekuatanmu iki aku wis ngerti kekuataning Semar minangka dadi Panakawan kekuataning Semar minangka dadi batur ki kahanane kaya ngapa aku wis ngerti mula ora usah dadak njaluk ngapura wis memper nek kowe kuwi ora duwe wis memper nek kowe kuwi melarat wis memper nek kowe kuwi sarwa kekurangan wis pas nek kowe iki sekeng mula ora usah dadak njaluk ngapura aku mapan ning kene iki wis sak lumrahe ngetrapke karo awakku yen aku mapan ning kraton mestine aku lungguh nganggo wujuding dampar sing dilemeki nganggo babut nek ning kene wujude nganggo lincak kaya ngene iki wis sak trepe mergo kowe iki ya wong ora duwe tenan sabar lho Tru sabar lho Gong omong apa to lho kowe iki wah kowe iki parah tenan Gong aku ora paham nek ngerti nek krungu mesti nesu muni piye kosike dumo dirungokke walah headsetku ora tak copot wah duwe headset anyaran dinggo terus tok tancep kowe apa radio cilik kudu HP to. Ora kuat tuku HP kok nganggo headset. Muni ora? Ora ya mengko ngilangi curek. Dijiki Gong. Rumangsaku kok. Mboten napa-napa. Sak kersa panjenengan. Lah iya kowe kudu ngakoni, kowe kudu ngaku. Lan kowe kudu ndodho marang kahananmu. Nggih. Mula Semar biyen dek nalika kowe arep tak boyong ning negara Ngastina kowe tak dadekke pamomonge para Kurawa kuwi manuta kowe gelem yen kowe gelem dadi pamomonging para Kurawa jaman semana kowe tak boyong kowe gelem kowe ora milih para Pandhawa minangka dadi pepundhenmu uripmu ora kaya ngene iki uripmu ora sarwa sekeng kaya ngene iki aku ngerti
Kowe iki saya pucet ki lek mangan mesti ming maune sedina ping 3 saiki ming sedina pindho ta. Mergo sarwa kekurangan, aku wis paham, aku wis ngerti. Nuwun sewu, mbok ampun ngoten ta Kakang. Sia-sia ya sia-sia. Nek Semar mangunekke kaya ngoten niku iso sabar. Ning sing teng mburi nika sing nyemelangi. Sampeyan rasa wedi, Kula arep sampeyan nggawa Sata Kurawa 100 cacahe. Apa kira-kira anak-anak Semar niku nek ajeng ngamuk iso ngalahke Kurawa 100? Mboten iso. Ora ana wong menang musuh wong 100, wong 3 menang musuh wong 100 niku mboten dadi kelampar. Nggih sampun monggo kula tak rasah omong. Mboten omong. Nggih, pun mboten napa-napa. Lah sakniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Sampeyan rawuh mriki niku karep sampeyan dhewe napa diutus sinuwun Ngastina? Iki ngene Semar. Nek aku duwe perlu dhewe iki jane aku perlu apa to karo kowe? Ora imbange ngono lho. Ing ngatasé aku ki pendhitaning ratu, papanku ning kraton kok duwe perlu karo kere iki ra ya ora pas. Sing jenenge pendhitaning ratu ki nek ana keperluan ya karo pendhitaning ratu, saora-orane karo patih, saora-orane karo tumenggung, muduke karo bupati. Lah kok aku butuh karo pamomong ki butuh apa? Nek aku ora diutus dening anak Prabu Duryudana, aku ora bakal tekan kene. Oh nggih, dados rawuh sampeyan dipun utus. Ya, aku diutus dening anak Prabu Ngastina. Lah wigatosipun anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi nyumpena nampa Sasmita yen to Jawata bakal matedhake kanugrahan. Monggo ing dadi lantaran tu medhake kanugrahan mau ora kejaba mung kowe Semar. Mula tumuli anak Prabu Ngastina utusan nglawan aku. Ndangu nglawan aku ditimbali sowan ning negara Ngastina. Ing wigati aku supaya prapta ning Karang Kadempel lan nakokke babakan wahyu kuwi mau. Lah, gandeng kowe wis ngerti apa kang dadi wigati ning Begawan Durna, saiki kowe prasaja karo Begawan Durna. Wahyu mau jenenge apa? Yen pancen wis wujud jenenge lan ana keterangan ing gumathok, aku njaluk wenehna karo aku, wahyu bakal tak bayang menyang negara Ngastina. Kuwi wigatine. Dening sak banjure, nek kowe nuduhake wahyu mau jenenge apa? Slamet uripmu. Dene ora? Oh, nuwun sewu lho Semar. Aku wis diparingi Purbawasisa dening anak Prabu Duryudana. Aku mung dutaka, ora mung duta kongkonan, ning duta ngrampungi karya. Dadi nek upama kowe nyelaki sarta kowe ora gelem nuduhake apa jenenge wahyu lan wigatine wahyu mau tumanjane eneng endi sarta ora entuk tak boyong, oh aja takon dosa apa kelakon. Durna nggunakake cara-cara sing kasar, Durna nggunakake cara-cara sing ora prayoga supaya kowe bisa menehake wahyu mau tak boyong menyang negara Ngastina. Wis kuwi wae sing dadi omong aku. Kokean ndak ora ana perlune. Mergo aku nek omongan karo kere iki tak batesi. Kurung ora, Go? Heeh. Nesu ora kowe? Ora. Semar dunekke ngono kuwi kira nesu. Semar iki kere tenan ora? Ayo kere tenan. Ayo wis. Ngono kok digawe angel. Wong aku melu Semar ki getun kok. Lho. Getun mergane. Saiki tak takon, Semar iki ra kudune jarene wong kuwi do ngandhake Semar ki titising sanggiwange Semanta. Ismaya. Hah? Ismaya. Ha ta? Dewa. Endi nyatane? Anak dewa kok saya kere. Kowe karo aku omahe saya cilik. Nggo ngragati sekolah anak-anak. Piye wis kuwi? Aku ki jane getun upama ana sing ngepek aku, dadi anak ana aku trima melu sing ngepek aku aja. Ning angsare gedhe. Aja didelok saka bandane, aja didelok saka ukuran bondo donya lho derajat pangkat. Kowe melu Semar ayem to? Ora. Ayem ngono. Ayem apa wong utange akeh kok ayem. Petro, dalem Pak. Bagong aja tok jak omong, lakbanen cangkeme. Saya suwe kok neng ati saya ngregetke. Kok sik do meneng aku tak wangsulan. Nggih, ngatos-atos lho Pak, ngatos-atos lho Pak. Hati-hati lho Pak. Ora satok eleke aku ora butuh karo kowe. Nesu Bapak. Arepmu nesu Bapak nesu ora dianggep anak, Ora masalah. Lunga ta. Lunga nendi? Lunga terus bali meneh. Percuma. Nuwun sewu, pancen leres. Kula menika nampi sasmitaning dewa. Ning nuwun sewu lho. Semar niku mung dadi lantaran. Tegese Semar ya durung weruh.
napa to sing disebut kanugrahan niku wau jenenge napa, tumanjane teng pundi niku kula dereng saged ngertos. Dadi nek upama enten titah sing pun nampi sasmitaning dewa kudu nggayuh kanugrahan, lho nuwun sewu, dinteni wahyaning mangsa kala. Mangke nek kula wis entuk sasmita saka dewa, nek pancen kula wis diparingi sasmita, iki lho titah sing kudu nampa kanugrahan, iki lho sing titah kudu nampa kanugrahan menika mesti kula paringke. Tur nuwun sewu lho Penemban. Wong gayuh kanugrahan kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Wong gayuh wahyu kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Selagine ngelmu mawon kelakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangekese durhangkara. Ngelmu niku nek ora dilakoni lakune ora ana tumanjane apa-apa. Ngoten. Lah niki wahyu. Monggo akeh para nimpuna para surjana sarjaning budi, akeh para pinter, akeh para kaki-kaki, akeh para sepuh sing golek wahyu niku direwangi priyatin, direwangi tapa brata, direwangi tapa. Apa to sebabe disebut tapa? Niku ngrasake wong sak tata apa-apa. Tegese ngrasake wong-wong ora duwe, ngrasake kaya dene wong sing kekurangan, ngrasake kaya dene wong sing ora kecukupan, wong apa. Ngoten. Lah wigatine napa? Resik jiwa lan ragane. Sing jeneng menungsa niku mboten wonten sing suci, mboten ketang sithik mesti kelepetan dedusan. Supaya dadi wong suci niku kudu nglenggana dhateng sakehe ngreh dosa sing wis dilakoni, sranane kudu masuh lair lan batine. Kanthi sarana priyatin. Mboten kok priyatin to apa brata niku njaluk karo sing mbau reksa, sing tunggu kali kene aku wene ana kekuatan, sing tunggu guwa kene aku ana kekuatan. Mboten, ning golek papan sing sepi sing ora ana swara apa-apa supaya gedhekke nggone wiridan ngagengaken asmaning Gusti supaya Gusti paring pangapura saking keluputan. Niku nek wis resik niku lagi entuk wahyu niku pantes. Angka 2. Wong kedunungan wahyu niku nuwun sewu, nek satriya ya kudu netepi kasatriyane sing kanthi apik, netepi kewajibane sing kanthi becik. Nek dadi ratu ya ratu sing apik, nek dadi satriya sing apik, nek dadi lurah sing becik, nek dadi bupati sing apik. Niku bakal entuk kanugrahan mbuh wujud napa. Merga wis iso nglakoni kewajibane kanthi apik, mboten kelepetan dedusan. Nek dadi pendhita sing apik, aja pendhita sing suarane kaya kertas kaya ngoten niku. Nek sampeyan kaya ngoten niku ora diajeni karo sak pepadane. Sing diajeni ming serban kali ketu sampeyan le putih. Ning ati sampeyan lecek, ati sampeyan kebak wulu, ati sampeyan kebak drengki srei panas ten patiopen dahwen. Niku mboten apik Penemban. Dan tur wong kedunungan wahyu niku kudu iso nglakoni 3 perkara. Mangrungokke mboten kula mejang karo pendhita ampuh mboten. Ning ming tukar kawruh, muga-muga kawruh Semar niku iso dienggo penemune Begawan Durna, iso dienggo tambahan ilmu sampeyan. Wong arep kedunungan wahyu kuwi duwe watak 3 perkara. Inggih menika wujudipun lila, wani lan kurban. Ngoten. Lila niku wong urip ning alam padang niku lila karo uripe kudu ikhlas ngelingono. Nek urip niku ming sak derma diparingi, ora njaluk, ora ngemis, ora utang. Sing maringi sing gawe urip. Mula jroning urip ning alam padang niku nek diparingi urip niku kudu nampa apa anane, susah ya wani, lila, seneng ya lila, bungah ya lila, mlarat ya lila, sugih ya lila. Aja sok ngresula. Mongko racak-racake menungsa niku diparingi seneng sithik lali ngucap syukur. Ning nek diparingi rekoso 2 dina, le nyebut sing gawe uripe nganti telake garing. Ngoten. Nggih napa mboten? Terus saniki kula tak takon, kurban utawa wani, semang-semang samar-samar mengko gek menika mboten badhe sumanding. Nek wis urip teng alam donya niku napa sing ajeng mang tindake niku aja dipasrahke karo sak pepadaning urip. Ning pasrahno karo sing gawe jagat, merga sing iso ndakwa, merga sing iso menehi dosa lan kanugrahan niku sing gawe jagat.
Upamane kula ajeng tumindak mitulungi karo maling niki angel digagapi. Ngoten. Maling niku salah. Maling niku kleru. Ning kok tak tulungi. Mergane sareng kula takoni apa sebabe kowe maling? Merga wis ora duwe kepinteran, ora iso nyambut gawe, mongko anake kejet-kejet arep mati. Wong maling sing tanggung jawab ki maling goleki sandang pangan anak sing arep mati ngoten niku nek ditutuki wong napa sampean mentala. Lah carane leh kula nulungi ya iki barang colongamu balekno. Nek kowe butuh apa-apa njaluka aku. Ora ketang aku ora duwe ning sing becik anakmu tetep urip. Hadan. Nggih mboten. Sing kaping 3 niku korban. Korbaning lahir, korbaning batin. Korbaning lahir menika dana driyah. Weweh tetulung dateng sak pepadane. Hadan. Tetulung dateng sak pepadane menehi sandang wong kawudan, menehi payung wong kudanan, menehi buga wong kaluwen. Mongko tanpa pamrih sakniki wis ora enek wong ngekeki tanpa pamrih niku pun mboten nonton. Pun kula tak takon ujaring para sepuh nek tanganmu tengen menehi tanganmu kiwa aja nganti weruh niku gombal wis ora enten. Racak-racake oke-oke wong sugih diparani jaluki sumbangan menehi akeh ning mesti ana tembunge kula mangdongake waras, kula mangdomake rezekine akeh. Niku tegese nyumbang wis ora lahir batin mergo dadi dol tinuku, duwe didol dadekke donga. Kok kaya aku ya? Lah. Sampeyan malah krasa dhewe to. Mula nek njalu kanugrahan gayuh wahyu niku ampun njaluk ning budidaya. Lah sinuwun Ngastina mboten kersa ngerkaos anane nek entuk sasmita wahyu niku terus wongkonan dumeh dheweke dadi ratu, dumeh dheweke iso dawuh, dumeh dheweke iso kongkon moh rekasa. Emoh masuh lahir lan batine. Ampuk tekan jaman sok kapan mawon nuwun sewu bumi niku tangkep karo langit. Ratu Ngastina menika mboten ajeng entuk wahyu pun. Nek nganti omongane Semar niku merucut mboten enten nyatane. Mang suwek-suwek niki cangkeme Semar. Wes, Semar Badranaya. Maning jajalan sukertaning bawana iblis lanat. Lah kok dadi kowe malah mejang karo aku, mulang karo aku ke barat kowe. Pintra njara langit kowe ora menang karo Begawan Durna. Durna iki kondang pendhita monyor-monyor. Pira siswaku iki padha suwita marang pertapan Sokalima. Lah kok dadi kowe men gedhi bal 17 kowe Ponokawan. Kowe iki men batur kok mejang mulang karo Begawan Durna. Oh, Semar pintra kowe ora dadi batur. Pintra kowe ora dadi Ponokawan. Lah kok malah ngecomang dleming ngandar-andar ngendukur. Drewili kaya grojokan ucapmu. Apa rumasamu pinter Semar tinimbang Begawan Durna? Nuduhke apa ora? Ora nuduhke wahyu aja takon dosa. Sungsang bawana balik karang kadempel kare ati. Gong. Kowe arep ngopo, Le? Bagong arep ngopo? Aku ora ngopo-ngopo mung nang kene iki tok aku. Ya wis, ngegol-goli senengane. Aku ki arep nesu. Ya wis gek nesu. Sik, tak salin. Ya. Wah, nganggo koloran abang iki kostum duel. Oh iya. Training ra tau ganti. Nganti nggon bokong tipis banget. Semrawang bokonge ketok. Apik ta, Tru? Apik jempolmu mlocot kira. Nuwun sewu Penemban. Nunamit pasang Kalimantan B tinebene Lenduni Jumawahing tawang-tawang. Paripaksa kula majeng wonten ajengipun Semar Badranaya. Lho, iki Bagong iki. Ha iya, kok kaya ngene Baladewa. Mangsane anggepe. Arep ngapa kowe? Mendelik mripanmu. Kowe arep ngapa? Arep mbelani karo bapakmu. Apa diambakku wedi karo Bagong? Ayo, arep mbelani cara piye? Ngene, Mbah. Nuwun sewu ya. Sampeyan ki wong tuwa, nek ndek cangkem dijaga.
Semelaku nek ditapuki wong ning dalan. Omonganmu iki sapenake dhewe, Mbak. Ora nganggo petungan, ora nganggo pikiran. Awal pertama sampean teko wis ngece omahe bapak. Bapak ki wong kere, omahe ya wis pantes kaya ngene iki, mula ya kuwate ming tuku lincah, mbayahe semen. Wong ki aja sok ngembe karo wong liya. Wis sugih ki mbiyen ra diparingi karo Prabu Duryudana. Ha ya. Wis saiki iso nganggo sandangan sarwa nganggo Pradamas ngono kuwi ta. Mergo kowe diparingi karo Ratu Ngastina. Ning kowe kelingan mikir jaman semono, aja sombong. Ning ngelingono karo jaman duk nalika kowe ngrekoso gendong Swatama, kowe mbarang nang prapatan. Kowe ora dikukup karo wong Ngastina, kowe seprene iki dadi kere, Dur. Wus. Jangkar karo aku, jangkar ora kuwala tuwa aku mbangane kowe. Bagong sabar le. Engko ndak malah ora apik. Wis meneng ra kowe? Tendiang tenan kowe. Bapak apa? Bapak dibelani ora krasa. Wis saiki pikiran sapa sing sayang karo kowe? Hah? Kowe dunekke Durna, Karang Kadempel tak gawe sungsang bawana bali. Sing maju ngadepi Durna ming iki putramu David Bagong. Tambah David iki gek kapan? Hah? Ngerti ora? Kuwi anakmu sing gedhe dhuwur kuwi to ndol-ndolke kuwi men ketap-ketip. Kuwi sing kira kuwi. Mbok diganti matane, matamu ora. Nek aku arep sapa rumasane? Hah? Mikir. Donya ya ora langgeng, Mbak. Donya ya ora selawase langgeng. Sing sugih kala mangsa dadi kere akeh. Sing kere kala mangsa dadi sugih akeh. Sing bodho nek gelem budidaya dadi pinter merga sinau akeh. Sing pinter merga srawung karo wong bodho ilang elmune dadi wong goblok ya pirang-pirang. Aku dadi lah pendhita penyakit tenan kowe. Wis saiki arep muni piye mau lambemu muni piye? Wus. Aku Brahmana, wis ngerti. Kowe mau muni piye? Gawe Karang Kadempel sungsang bawana balik. Semar bakal semaur, mergo Semar ki selawase urip ora tau gelut. Ora tau gelut. Ming gelut karo simbok ya, Pak? Sumo ya? Heeh. Aku nek weruh Bagong nek malah guyu dhewe. Cah kok mbuh uteke iki. Utekmu kowe. Otak kok utek ora. Ya sorry ora. Saiki ngene, nek kowe arep gawe sungsang bawana balik kanan Karang Kadempel. Bagong sing ora sarujuk. Aku sing depani Bapak Semar. Loh, yen ngono kowe wani karo Bengawan Durna. Apamu sing tak wedeni? Biyen tekan saiki Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Aku tak golek rokok sik ya, Kang. Kalau mau pun tumbas mentol. Tegese kowe mani karo Bengawan Durna sing tak wedeni apamu? Loh, nek pancen mani ayo iki, papan wong neter kate dayan. Wah, lah iki gayeng iki, Gong, dipikir sik le. Nek nganti Durna engko wani, Durna nggawa Kurawa. Ora wedi ora Kurawa. Ora wedi aku. Pokoke bapak ora sang menehi wayu karo Bengawan Durna karo Prabu Duryudana. Yo rampungke nang kene iki. Kowe takon nang ndi pampano nenter kadedayan. Mbah. Lor kulon omahe bapak ki ana lapangan voli. Ayo neng kono ditemtoke. Kaya apa aku sing tekani pati? Wah, ora minggat metu coba yo tanti karo aku semet jasmu mocar karo kowe. Kok kowe kok ora merono ki ngapa? Lah ngapa? Merono kan ngapa? Lah mau rak nantang Durna to? Ayo ditandangi. Modar apa? Terus iki karepmu piye? Karepmu piye wis wani nantang kok
Sing penting Durna metu saka omahe bapak. Ane Durna gawe geger ning jaba, aku urusane wong jaba. Gong, kowe iki ora edan lho. Iki serius lho, Gong. Durna nggawa Kurawa 100, nek kon ngrusak Karang Kadempel tak kira ora nganti 3 kedheping netra, Karang Kadempel mubal dadi geni. Kowe omongan kaya ngono iki rumasamu ora ngembet katentremane wong sak Karang Kadempel po? Lho, maksud lu? Kowe wani karo Durna. Terus sing sing digoleki kowe. Engko nek Durna metu ning jaba ngawe Kurawa, kowe ora ana, kowe ora gelem nandingi Durna. Durna saya nesu, Bagong ming lambene tok wani omong tok ora nyandhaki aku. Kurawa, kabeh omahe kawula dobong. Lah, kawula sing ora ngerti kentang ki mulih lelakon kelangan omah. Piye to? Caramu mikir piye to? Terus aku kan ngopo? Lho, kowe wis wani nang iki metu njaba tandang ngono. Lah nak wani, nek ora aku dadak omong, nggih cangkeme. Wong decang omong-omong, kowe iki ngopo? Sing penting wani sik perkara engko lan nandangi mikir. Bangane kowe bapak dunakke Semar, Karang Kadempel tak bumi angus, kowe plendas-plendus. Gareng ki malah ora berubah sithik-sithik, mangan kuaci wae ki mau. Klecak-klecuk. Nyemeng ngarang yang lem. Lho saiki piye carane kaya ngene piye? Oh kowe kuwi sing gagah temandang. Amoh aku nek musuh Kurawa kalah. Sik. Ada ide? Aja apa? Ada ide apa? Putra-putra Pandhawa kon ngapa? Oh iya ya. Ndara Antarsena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Lah engko terus supaya Ndara Pandhawa ki do duka, aku sing gawe masalah. Sing gawe ukara aku. Carane to tindak mrene sik. Ya kowe sing kono. Nuwun, Den. Yo. Sapa Gong tamune? Gawan Durna. Ning pun metu, pun medal. Lho, wis lunga. Mpun sampean kan tindak mriku. Yo, ya sangu tak rono, nggih. Lah tenan ta, dintekke tenan ta. Lho, apa? Niki tempe niki leng goreng kula. Donggo jagongan. Wong tempe dipangan Bendoro kok ora entuk. Joli lho, ya. Awi do mriki. Ya aku tak mrono tak sowan bapakmu. Iki ngopo, Gong? Bapakmu kok ungkep-ungkep mudhun saka pelungguhan mripate ditutupi. Nangis, Bapak. Lho. Nangis ngopo? Oh, Durna mriki niki wau ora tak tendhangi. Lho, gene kowe wani nendangi Eyang Durna. Mpun saking judeke. Masa Bapak dicedhaki Bah Semar kowe ngerti wahyu sing ngerti tumiba ning jagat to. Tak jaluk karo Durna nggawa keris. Adi nyunyuk-nyunyukke Bapak Semar, Bapak nganti tiba saka kursi terus nangis niki. Nek mboten kula sing ngewangi ajeng sinten malih? Eyang Durna mentolo karo Kakang Semar. Ngono kuwi ya, Tru? Ya, Tru? Heeh. Ngono kuwi tenan. Bela dalah Kurawa brabrik. Tangi. Lah setan ki wong tuwa kok dijak Sandiwara. Sandiwara. Beres ta, Tru. Jaidan. Oh ya, Idan. Ora.
bapak kok tok mbruke tok jengkengke. Nanti kaya bulus dengkulmu. Nek ora ngono ndak ora nesu putra-putra Ndara Antasena iki putrane Ndara Werkudara. Ndara Garkaca putrane Ndara Werkudara. Ndara Antarsa putrane Ndara Werkudara. Ndara Werkudara itu. Kuwi muridé Begawan Durna. Nek ora dinganane iki do ora wani ngantemi Durna. Ndara Antasena nesu tenan lho, Gong. Ben. Yang Durna ajar ngono kuwi brubut mlayu banter banget. Ben, nek diajar tenan, ya men. Nek yang Durna lara, wis kuwi sing tak jangka. Nek nganti engko dinyunyuk nganggo banyu sungut kae. Nyuk Durna klekar mati. Aduh. Durna mati Ndara Werkudara prisa Antasena mateni Durna bapakku. Sing ngakon sapa? Semar dipulorosara karo Durna. Semar ngaku, aku mung dikon Bagong, kowe goleki Ndara Werkudara. Mbok cangkeme sing apik, Truk. Ora usah ngedeg-degi ngono kuwi lho. Wis skenario-ne sapa? Apa? Skenario-ne sapa? Skenario sapa? Ayo kuwi dalan critane kok ngono kuwi ora. Wis pokoke aku engko tanggung jawab. Bagong dalem Bapak. Wah. Ngono kuwi lho anak ki ngono kuwi. Nek iso ya kowe aja meneng bae. Terus kowe obah. Iya. Maju apa mundur? Tegese obah kuwi kowe ngewangono karo ndara-ndaramu kae ndak dikira kowe anak sing ora tanggung jawab. Ha terus iki kon apa iki? Iki ngapa iki? Ayo petruk barang. Kae tekle dengkulmu mlacak. Aku ya temandang ya wani, sing baku anak-anakku kabeh do temandang karya ora usah dadak mikir ngoringa. Kurawa diundurke, ndara-ndaramu kae dibantu aja meneng bae aja enak-enak nggih. Ngestakaken dawuh, Pak.